Selamat sore. Iki sing kene nduk nek sing kuwi. Iki? Iya. Loh. Iki dia Oga kuwi rasa mbok adahi gak apa-apa. Kae lho nduk, sing kae. Kok kono? Kualek. Iki sing akeh jumlahe jere. Maaf. Aja langsung dibantingi ya nduk, soalnya engko remek. digorengi sesuk to. Ya ora leh, yo dina Kemis. Ya. Kuwi lho, kuwi alon-alon. Dina Kemis digorengi, dicicil digorengi. Ngene. Iya, Dok, iya. Gumbane garing kabeh alhamdulillah. Alhamdulillah. Panas banter. Kayak selepan klopo saking bantere. Heeh. Buat Lho garing kabeh kok. nggone Bunda Dewi. Heeh. Ben disentasi salwang to. Salah nih dia gak ketok. Paling turun ning omahe Repa ning dine. Iki jenenge gribek pemirsa, kena tinggo mepe kerupuk kendar. Tinggo mepe iya karak tapi ditelasari sik plastik ben gak bocor mengisor. Tinggo gawe apa jenenge? Alon-alon. Aduh, ambiar kepiar. Oh gak yo alon-alon bos ki lho. Ini lho, le pinter aku. Jadi pemirsa, acara setahunan Jawa ning kene kuwi pas ulang tahun kan pas di hari ulang tahun setahun pas hari lahir. Kalau bancaan tironan itu di sini lebih dari 1 tahun. Bisa di usia 15 bulan, bisa di usia 17 bulan, bisa di usia alon-alon, Bu. iya. Ya wis terserah. Pokok Intan kae tak setahun nikahe wis usia 18 bulan. Padha Mbak Indah kae elingku ya. Ya antara 17 bulan 18 bulan kuwi. Dadi diluwehi. Jerene mbah-mbah kae aja dipasno ngono. Diluwehi. Muga-muga panjang umur, rezekine luweh-luweh. Sing gawe ibu-ibu, Dok. Oh, ibu-ibu. Iya, made home. Homemade. Homemade. Tak kira sing gawe nang pabrik. Gak lah, ya pabrike ning gone rumahnya ibu-ibu mang ning ndelok. Buknya Bu wis. Wis ya Aku wis. tatus. Terus geger ngajak ning gone kinara ben cukup anu dastere. Oh alah lah ya wis bar iki ora dikasih. Ya. Balas garing kemrimping pemirsa. Gorengnya mboten usah agung-agung lengone sedengan mawon mangke terus di tuing ngono minyake. Lah, bingung goleki daster. Apa, Nduk, apa? Iki lho paling ning kene tan sabar tan. Piye sayang, piye. Yo. Alah. Piye maksudnya? Silai bandunem. Mau coklekno kok. Ora. Pinjem tok ora dicoklekno. Makasih Lek Intan. Iya. Berarti urung dicuci, sik to sabar to, Nduk. Wong yo daster akeh kok Sabar Lek Intan wis ngono kuwi tekan kene iki aku pengen goleki daster. Duduk kono, Nduk. Lah kayak meringis ngene. Jangan dicoklekkan ya, nanti Lek Intan korek ya. Pinter kok. Nah. Iya. Nyah ki lho, nyah wis emah nyah. Ya wis iki. Duduk, Intan duduk. Ya Allah, Maktin. Nggih. Wes duduk. Apa kan? Dek Yopan mbok paringi apa? Dinggo jopan, dinggo jajan jopan. Oh, Dek Yopan. Sami-sami mak pokoke jenengan sing kerasan nggih mak. Nggih mak kula Mas, kok mak dhewe mak duluran nggih mak. Ya Allah. Tulang mak. Heeh. Esuk mak. Apa gak oleh dipeluk gak oleh? Dek, Apa gak oleh dipeluk.
Iya, tapi aja dikrawuk Mae. Mama gak suka kayak ngono, mboten pareng kok. Wah. Kok iki wah. Wis mak iki satu ya Allah nulungi. Iya, Mbak. Kok Kok wis pokoknya ya koyo dulur, koyo Mae dhewe lah wis nek Mak Ngatini. Makasih ya Tan. Mak Ngatini udah dikasih, semoga rezekine Intan tambah lancar, tambah banyak ya. Ya wes empun Mak jenengan empun selesai mantap gak apa-apa Pak urung patek penak awake kok. Nggih, Mbak, kon niku. Sampai kucing ning lah, nggih, nunjuke sing kathah malah ban kene ae Tin, pokoke. Oh, Mak gadah nggih. Mak Iya. nandur. Alhamdulillah medal, Mbak. Ya medal. Alhamdulillah, nek tak resiki. Maksudnya kumis kucingnya niku digodhog ngoten, Mas? Heeh, digodhog ambek biji belinge. Ngoten. Alhamdulillah ya. Kinara laping. Dok, nyuwun tisu, Dok Tan. Tisu Tak tolong. Iya, kok Ya sini Mae mau pulang, Mae matur suwun sangat ya, Mak ya. Dalam. iso metu. Nggih, heeh. Itu loh, Dok, adik, Dok. Bu, ada, Bu. Nggih. Guys, ki Mama mau pulang, guys. Ini Bu, jarak gini, Bu. Intan kesini mau cari itu loh dasternya, ternyata belum dicuci. Daster lek Intan digoleki. Tadi malam kan tak pinjem guys pas aku di Kendilan. Pun lho, Mak. Nggih ngapunten lho, Mak. Pak, lah niki dolar, Mak. Lah niku iki dolar bendah sangat. Guys, nek ngono guys. Gimana nduk lek musus yo nitip, Mbak. Kok nek sampean gawe Facebook apa nang anu miku promosikno yo seperti pemirsa apa butuh cuma berkah, apa dibagi-bagikan aku siap. Yo Dek, kok tak promokno. Apa barang? Insyaallah nganu Mbak, Iya. apa entuk borongan. Iya, Dok. Alhamdulillah. Mbak itu pengennya nanti Sriwi Kutil sama Wong Ruwet. Nanti aku tak tanya Mas Dimas bisa nih hari Oh, apa. iya. Karo tergantung Mbak itu maksudnya jadinya kapan, terus untuk berapa Alhamdulillah orang. matur suwun nggih Mbak nggih. Dimanapun jangan berada. Larisi dagangannya adikku, muga-muga rezekine jenengan tambah berkah barokah lancar. Amin. Sedaya Amin ya rabbal Seneng Dok alamin. aku untuk kabar. Iya, Ben semangat Dok adikku Dok. Saya asli ki yo guys yo keluarga kuwi cara mono ora ibu, ora Mbak Wi, ora Mbak Susi. Jan iki masak apa insyaallah iso. Rasane yo iso dirasakno, tapi kadang iki kalah dengan males ku lho. Nek ibuku iki memang spesialis roti. Ket kae iki senengane roti. Ayo pernah yo Mbok yo beberapa kali untuk pesenan zaman kae. Kayak bolu-bolu lah yo urung duwe guys zaman kae. Mbak Mur. Zaman saurunge kenal Mas Dimas pokoknya zaman pas aku cek SMP, cek SD ibuku wis melalang buana Cukup mah piye yang sing dodolan roti sing opo. sing galon, sing laundry. Dadi Saiki duwe YouTube dadi males, guys. halo guys. Wis jan tenan ngrasakno. Nek Mbak Wi kuwi makanan-makanan yang ruwet. Di luar Jawa. Tenan iki, Dok. Pesenan sate, pesenan cewek Bakso. pesenan iki lho. Apa nduk peyek? Bakso. Dalu-dalu. Bah. Nek Mbak Susi kuwi segala jenis masakan iso. Jadi adikku ya dodolan. iya dodolan mak ngono ki guys. Anu sego tewel. Ngono kuwi. Biasane dindeki karo sing sopir-sopir truk ngono ki lho guys, nggo maem. Soale kan nek sopir ngono kuwi goleke sing murah to. Masakane enak, porsine akeh. Mak mes sederhana paling nyobek tempe, dadar ndok ngono kuwi ndok nek dirasakno kuwi laris adik. Apa leh Tan, make kok ijen mbok gudaki ae. Iya seneng ambek mati iki. Alah, itu make nganu mau buang sampah itu loh, biar gak bau baunya. Ya. Oh alah, ya wis guys. Gak apa-apa Mbak. Ya wis guys, nek ngono nanti ben dilanjut lagi. Cus. Kamu dapat salam dari anu anti Nuna Nindul, Dok. Nuna Inul lah, atau Nuna Inul yang ada di Hongkong. Bu Yun, nek niku nek nyoncong Kinara sing serah didangu, mengke tak gendonge. Nggih, Mbak. Dolaneno, Mbak. Masih kerja jauh, Nduk. Mbak Nuna Inul masih ning gone Ben Hongkong. dolan rono nek Mbak Indah duwe akeh, amin. Dolan ning ndi? Nomai Mbak
iku sing mbok Mbak, omongno. lah ya Mbak Nunainul masih ning Hongkong Ah, kan. yo sok dolan Ya, ning insya Allah ya. Jangan nanti kena kaki, jangan dibuang-buang. Lumpukno ndek tan kok nek kena adik. Oh, ndekne pengen dolanan ning kene kok. Awas ya kan pelan-pelan ya nek kena sikil ya. Ih, delok guyune apik. Ih. Nek guyu lucu. Ih. Kok bar iki tak mereview mie ayame Mama Susi nggih. Tadi didewek-dewekno. Lho, Intan tak tumbasno sak porsi. Iya, wis. Terus apa jenenge dipisah-pisah kuahe sambele apa kan dipisah-pisah supaya ora njebubrus, ora njebobok. Iki lho ngene wis. Papamu belum pulang, Dit. Belum. Mbok engko rene sik, Mbok. Papa iki lara kerjaan ning luar kota. Nah, itu namanya rumput. Namanya rumput kotor. 1, Tan. 1 2 2 Tan ngarani batu ndang uang. Wah. Itu batu, Dok. Namanya batu. Batu kia. Oh, ngene Batu kia. Nengkler iki koyo pe dipoto pemirsa. Engko terus gigike didohne. Makasih. Makasih. Apa lagi? Mau apa, Dok? Bismillahirrahmanirrahim. Ba, alu. Cantik ya. Duduk ning kene. Oh. Batune duduk ning roke Mbah. Wis ben. Wis batune ditaruh di roke Mbah. Batune ada Ada 2. Dah. Lah kok duduk kene. Heeh. Nyanya gak apa-apa. Ibu usah tengno. Bungku nek weteng kena piye, Bu? Bar dioperasi masa gak lara, Bu? Iya masih kadang nek tinggal ngangkat berat masih terasa sengkring. Ayo dalam. Sengkring. Sengkringi sakit ya, Bu? Iya sengkringnya mak ngono loro sakit. Terus kadang nek tinggal batuk. Temenanan mungkin rasanya deng. Nah. Masa pemulihannya meskipun wis suwi mungkin karena faktor usia juga ya. Mungkin nek jek nom sedulu koyo Fatan ya Dek. Sedulu wis tinggal bal-balan. Iya, betul. Sering kadang tapi yo ora terus luaru terus ngene gak mesti ki kolo-kolo ngono lho. Mbah pas kondisi piye. Kinara Lapin anak putrine Mbak Indah, cantik. Iya. Sini Dek, mau kemana? Jatuh nanti nek jatuh. Ya wis kok kene kok pangkune Mbak. Kene. Kok kene. 1. Bu rusuh apa ora, Bu? Daserem kok. Wis rusuh gak apa-apa. Rusuh di Cuci di rumah. Nah, ya, Mbak. Terima kasih. Langsung duduk. Jangan dekat-dekat. Ini ris, engko nek kena ris sakit. Ya, sini Mbak Rene. Ini namanya res. Kinara tak syuting, guys. Terima kasih. Ibune mandi, guys. Ibune Kinara mandi ya, Bu ya? Ya, Mandi. berapa? Kinara Mbok masukno kene, walah dilebokno ning kudung tan. Kayak kemarin awakam kalau sing kayak kantong kalau aduh Kinara. Aduh. kenapa? Langsung balunge Ibu. Lah kan kok kene terus nyeblok rene. Lara aja kin kok Ibu. Mbah nangis. Diterok. Jangan nangis nanti. Dadah Tante Nunainul. Sadar Mama Mbak Inces. Aduh dek ngono. Kataan unti-unti dono aduh nek mulute piye aduh. Aduh. Dek mau munjur-munjur. Wes pateni. Bu langsung cus ya. Cus. Ngrasakno anakku iki nggumun kok. Pengen Tante Mam dhisik. Bocahku iki kepo ngono lho, Mbok. Modele iki kepo. Bae apa ngreview mine Mama Susi ya. Wes ndang sik kan awak mam sik kan. Dolanan mbah ya. Ya wis Mbok ben Intan sik, Mbok. Adik mboten pareng mie. Gak boleh mie. Kosok. Ya dolanan sik mbah ya. Wong ndek mang wis bar tak dulangi Mbok iki mangi. Sore nih tadi wis tak dulang mbek telur, mbek bandeng. Iki.
jualan Mama Susi guys. Oh ya toh. Jangan lupa dilarisi pemirsa. Bisa menghubungi Dihubungi admin. Bisa dihubungi admin Mbak Endah atau Popong Mini. Minta Boleh. Berdoa dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Amin. Lah gak nganggo dudoe. Lha ku dudoe toppinge kabeh. Dodinge kuwi dudoh sambel, saus. Awas iso apa ora? Selamat makan semuanya. Kayak jam kuwi ngelindur ya, Mbak. Mosok ya mene jam 3. Iki toppinge. Sirahku rasanya cek nut ngono ya Allah. Apa kekurangan darah apa piye aku bar anui bar datang bulan kan Ayudi kan wagi lah metune. Mbak Dewi ngono. Aduh tenan kok, guys. Saiki ae, Bu. Darah iki ndekne jarine dokter kandungan juga lebih banyak metune. Tak ngombe tablet penambah darah aku jek duwe saka bubidan kok tak ombene jajal. Ngeluh kedene ora mari-mari guys Mas Sam. Cek kolesterol nyatane ya ora i. Sik Mbak tak liwat. Ngecek apa jenenge asam urat dan lain sebagainya ya normal kabeh hasilnya. API wong aku yo mangan ku ora tau ono-ono mbok. Aja pokoke jeruan-jeruan prenis sih. Ora, Mbok. Santene yo jarang. Pon. Yo napa nanya apa? Bocah kuwi lak melok bingung ngono. Duduk kene, wis bae tak ijik sik. Wes. Napa kin? Duduk kene, duduk belintang. Duduk. Terus dikeret ngene maksudnya. Nyah iki dipegang tangan kiri dinggo ngelapi itu tangan kiri itu loh situ nah. Sing kanan kan dinggo maem. Alhamdulillah. Nah, itu yang atasnya lagi sebelah sana. Nah. Wes. Sinarang, terima kasih. Ini jadi Iya tadi sudah, Leitan Ibu sama Intan bontot mie ayam dari rumah guys, ngelarisi Mama Susi. Mama Susi emang sampai Kendilan jam piro, Mbak? Jam 11. Paling sekitar jam 10:30. Jam 10:30. Ibu ki mang golek kruwecek. Ternyata sing gawe krecek iku, Duk, ibuke kancane Mbak Indah sing madrasah sing tau dadi mayoret ngono. Jenenge Fitri apa sapa ngono lho. Wong Terme. Iya, ngerti. Dek kan aku Gitapati. Sing sitake iki Fitri sitake. Dias nek gak Tias ngono lho. Mayorete kan 2 toh. Ajeng sunat putrane. Malah MI. Liku putune kula nembe niki ajeng 12 tahun ya. MI guys, adik kae MI mulai drum band SMP aku ya ikut drum band. Drum band SMA. SMA yo melo SMP SMA kae aku seneng soalnya melo organisasi ngono kuwi. Langganan salone Mbak Darti. Wacai sing kene iki. Pokoke iki gak iso guys aku. Wong sing sekirane iki aku gak iso nek maksude iki ora nek kesibukan ngono lho pas sekolah. Dadi makanya aku melok-melok ekstrakurikuler ngono, piye Mbak ilanku? Ngono ge. Engkang maos Quran terus teng madrasah Mbak Indah nggih alhamdulillah cek eling nggih. Terus aku kan pertama TKI dan jenengan napa negeriane Mbak Indah ngono. Sing macah nyaur. Lah nggih niku Mbak Indah niku putrine Bu Yuni sing gajeng. Paling anu Mak, Mbak Dunia Indah sempit. aku jerene sing kancane Mbak Indah mbok. Gak aku iki gak tau eneki mbok sing tak lalekno kancaku ra ketang gak tau komunikasi ambek nganu ge. Soale kan kadang ngono kuwi kan wis ora tau komunikasi mergane wis padha duwe kehidupan masing-masing gak tau ketemu. Tapi nek aku ngerti bocahe, aku iling ngono. Mbak Sul. Sul ya roh. Bocah endi jenenge ngono kuwi melok endi Mbak Atu. Kok delok Delok.
kanca-kancaku. Jane aku yo pengen reuni ngono kuwi, guys. Ndang nduk reuninan nduk. Reuni bocah MI nu walah sumpah MI bocah penak-penak. Zaman kae iki apa jal saingane iki ora saingan pacar, ora saingan apa. Saingan nilai. Pokoknya Mbak Indah, Apip, Dia Fajar kuwi lho. Fajar kabelokno. Iya, Fajar papat kuwi. Dek kae yo rondok pinter, guys, Mbok iki Nara, tapi saiki Yo ranking siji yang Gabeng. saiki gabeng kakean pikiran. Dadi bogang Mbok iki Nara saiki. Ndek kae yo sing arang-arang itu. Sampun. wis guys ngono ae guys ya. Dadi Terima kasih pemirsa. Konten ketiga hari ini doa terbaik untuk jenengan semua. Amin. Semoga saya sakit tampar ini semua untuk pejuang garis 2. Adik, diam dulu. Wes Diberikan guys. momongan yang salih-salihah nggih pemirsa nggih. Kinara pamit dulu nggih pemirsa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus. Cus. Sampun.